Laku lur. Biasa mari kosarean. Biasa dalan ya kene iki. Alane neng sarean sekotok. Sekotok sedah lur. Happy ya? Oh iya saonan leno. Oke, baik ngejak mlaku alon-alon lur. Ben suwi ngono dikira ya, engko ben ngene. Cah kae nyapo kae kok suwi men ngono. Wong kae engke lho mlaku kok suwi men. Nggih. Rame lur. Nggih. Aduh arep neng sarean. Situasi terkini di sarean sekotok. Loh. Loh, oke. Kapan-kapan tak sepil ning nggone. Oh, jarene bocah sepil kaya apa. Kita sepil-sepilan ngono. Oke. Siap, Lur. Yo. Siap. Oke, see you again. Bebek, lama tak mengudara, Lur. Trio BNI Channel. Jangan lupa subscribe karena subscribe tidak bayar alias gratis, Lur. Jolali. Sip. Selamat Idul Fitri 1446 Hijriah. Semoga diparingi kesehatan, rezeki ingkang luminutur barokah, nikmat donya akhirat, bejo donya akhirat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.